tak gue goncengan toh. Yo nek kira-kira arep tambah ki yo golek dhewe sampean ki biasane ki ngono lho. Kuwi iki ngaten. Cek nek kursine. Yo isih. Oh tak kira didandakke kok. Kuwi iki wong kok senengane gaya domiyah dhewe. Iki kok dengaren gembruduk. Iya, teko kuwi. Kakang Bancak, Kakang Doyok. Iki Yayi Sekartaji karo Ragil Kuning barang. Iki gone sapa? Iki ngawur. Piye to? Iki kursi konter kok iso mbukak rene. Apa iki? Apa adimu buka konter? Curiga nata iki saiki buka sales. Anggitmu piye? Lah ayo sak anane. Sak anane kecekel iki yo tak temu iki wis penting. Butuhe lah lungguh. Ya wis menus ning kono. Iki jane enten apa to? Kok gemruduk ngene lho. Monggo, Cak. Aku teko kene iki keroyo-royo ki ya nggur dijaluki tulung adi-adimu wedok kuwi. Lho. Kok dijaluki tulung niku enten masalah nopo? Ngene ya. Dadi anane aku teko kene. Kuwi karepku ki goleki bojone iki lho. Jare iki lunga ora mulih-mulih ora pamit. Piye tadi Sekartaji? Leres Kang Mas. Sekarang Kang Mas wis moro bangun. Dan boten pamit kok nopo? Antos saya mboten konco. Lho lah sampean. Bingung. Lah sampean ki piye to? Kakang Bancak Kang Mas. Lah sampean ki rak sing cedhak to? Lho. Apa ya ora iso ngandani? Cedhak ki cedhak, nek ngandani ngarahke kuwi ya wis kulino. Lah nek wong ngerti-ngerti ya wis ora ning omah to, ngerti-ngerti ki negonku. Asmara bangune biasane lah ya ngono kuwi to. Lunga plas ngono kuwi. Lah iya. Sampeyan rak saben dina sing melu sing nderekke. Lah iya. Lah ning wong jenenge wong momong, momongane ucul kok sing momong ora ngerti ki rak ya tetep. Lah lek momong bocah ngono gampang golekane ya, Cak. Lah iki momong sak mono gedene wong kulino asmara bangune ya lunga. Lah iki Ragil Kuning barang iki apa ya ora iso ngelingke. Nah. Kuwi ngono kuwi. Ora malah repot ngono kuwi. Nah. Ya wis ngene. Nek perkara kuwi mengko aku sing ngrampungi. Ning kowe manut aku ya. Lah manut piye? Ngene. Iki aku bakal gawe cara kanggo melehke Panji Asmara Bangun. Iki syaratnya ya mung kowe wong loro. Wis larunga wong tuwa meneh to. Lah iya no. Ya nara sampean ki ya sapa? Ya. Ya awake dhewe meneh. Ya. Iki etok-etok. Etok-etok sampean seneng karo Sekartaji. Kok mbok oyak-oyak. Nek ketemu Asmara Bangun, terus mengko dhewekne piye? Oh, ya. Ning iki kaya tenanan ning etok-etok. Pokoke anggepen kowe arep seneng karo Sekartaji. Heeh. Nek kono nesu, kowe yo sampean yo wani yo. Lho, iki kowe iki yo. Kowe ngono kuwi jenenge ngeduset dulur. Kowe arep mateni ya ora apa-apa lek kowe wani karo Asmara Bangun ora apa-apa. Lho ora ati lek kowe ora apa-apa dulur tuwa. Karo kowe bareng ora iso. Iki ora sampean tok lho. Ora sampean. Kakang Doyok ya ngono lho. Aku ya. Heeh. Yo tak agek baca tok. Iya, wis ta ya. Heeh. Mengko Kakang Doyok ngoyak-oyak Ragil Kuning. Ragil Kuning. Yo ben Gulung Sari ki yo melu tanggung jawab. Ngene lho. Ya paling ora Gunung Sari iki ya melu tanggung jawab, melu ngelengke kakange nek pancen ana salah. Nah, iya. Tenan. Ora gelem. Ayo. Tenan lho. Ora gelem ya ora apa-apa. Ya wis lek anu ra sida dibatalke wae ra. Batalke kaya apa wae. Ya iki ora gelem. Ha kowe iki ya aneh kok. Ketoke ora gelem ning ora ketemu goleki. Ayo. Yo nek dijiwit yo dibales. Nah, bener. Nah, wani yo. Bales ora? Aduh. Yo kudu wani. Heeh. Nah.
ciwel pipine yo walas diciwel pipine. Heeh, kudune ngono. Pur ya. Ning sampean aja kuwatir. Kulane opo-opo sampean lho. Mengko tak weni sarana. Oh. Ora-orane Panji Asmara Bangun ki menang musuh sampean. Ampuh, aku wis percaya karo kene. Wis gedah mangteni sedelok. Iya, iya. Wis. Awake dhewe. Iya, dia cengrakil, muga-muga kaya ngono. Wis suwe. Aku akhir karo Adi Curiganata ki wis apa wae mesti dheke iki duwe gandane. Aku percaya. Kakang Doyok lan Bancak iki saranane kanggo ngalahke Panji Asmara Bangun. Sik to. Lha ya sarana iki ya sarana. Lah masa aku arep mbok dodol sate nganggo klinting. Lah klinting lho. Ya, kowe iki ditakokke klinting kuwi klinting apa ora terus kaya klinting dodol sate. Alah iya aku kok lali to. Lah ya kuwi lho. Iki klinting iki aja mbok anggap sepele lho. Nah. Iki klinting wasiat. Sopo wae sing ketaman klinting iki? Apa meneh kok ditutulke ning anggane sedeng krungu swarane wae mesti iso lumpuh. Lho, kuwi lagi krungu swarane wis iso lumpuh. Nah. Kok ora budeg ya? Aneh lho iki. Lumpuh. Lumpuh beda. Sing tak senenge Adi Curiganata ngene iki lho. Juruse iki beda. Aja men Adi Curi aja men aja meneh kok klinting. Wingi kuwi aku digawe pulpen dadi duit. Tanda tangan. Ora. Lha apa? Tak timbake 5 ping. Kowe iki apalah mujiki wae. Ya karo kowe. Aku ora nggur sitik tombok R mangan iki. Ora apa-apa. Iki jenenge klinting wasiat. Oh iya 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 iya. Iki kanggo ngalahke Panji Asmara Bangun. Oh ngono ya. Iki yo padha wae. Padha iki. Kluntung wasiat. Klinting kluntung. Iki klinting kluntung. Nek ketemu Gunung Sari. Tamani klinting kuwi. Yo yo ora. Apa yo tegel. Mana aku tegel ya. Nah. Tegel. Neng tenan yo pokoke sampean etok-etok seneng karo Sekar Taji. Lan sampean seneng karo Ragil Kuning. Oh iya. Nek ditantang wani yo. Wani. Jak gelut yo gelut. Duwe klinting karo kluntung. Ki klinting. Saya kagak habis pikir lho. Apa? Klinting wis dadi lumpuh. Heeh. Wah, gak habis pikir aku. Kok habis pikir piye to? Neng iki mligi kanggo Asmara Bangun lho, ora kanggo liyane. Iya, heeh. Aku wis mudeng yen ngono. Aku yo tak jaluk pamit saiki wayahe awake dhewe action. Action. Yo awakmu mlayu aku sing ngoyak-ngoyak ngono lho. Ya engko nek wis tekan kono kok ya ning kene wis mlayu. Lah wong ancang-ancang lek ya kena to di. Ya ya ora apa-apa. Nah iya. Awake dhewe harus eksis iki. Eksis. Bengi iki lho. Kok aku ora tau teko kok jaluk eksis. Apa ya to? Lah botmu sing numpuk lho. Lho jare tak kira mbok tutup. Wah, aku tepu-tepu suwe, 100 widak. Oh. Orang sampean ki aja ngisi-ngisini lho. Oh, iki sapa? Lah wong sampean ki genah anak ratu lho, kok bon iki rak ya. Lah, karo Kanjeng Rama ora tau kede to. Ayo mergane sampean ki keset to. Keset piye? Wong kanyane nyambut gawe ya ora gelem nyambut gawe. Kok lali lho sampean lho. Oh, alah ora usah sumeleng to, Di. Wis. Ngene, Sekar Taji lan kowe Ragil Kuning, iki mongso borong kowe. Mengko perkara Asmara Bangun mengko aku sing ngrampungi. Oh iya. Wis kana tindake. Yen ngono aku njaluk pamit, aku tak. Dal. Ya ya ya. Kok karo diawat-awati ya, Di. Iya. Thank you.
kileku golek diajeng Sekar Taji. Ing kamangka jenggala ki jembar tebak. Manungsa. Ya karo Kakang Doyok. Jadi ku ajeng tresno. Heh? Wah, iso jake lali penuangan opo piye? Aku ki setempele bancae Doyok piye? Saman ki banca opo Doyok? Banca kadir ora melu. Oh, banca sampean. Yo saking ra iso bedake antarane banca karo Doyok ku yo sampean maklum lho karo aku. Padha mrengose. Wose, sampean kok iso ngoyak-ngoyak karo diajeng Sekar Taji iki? Kok sampean seneng kuwi lho? Sampean ora ngerti nek iki adimu, Kang. Lho. Ngerti nek kuwi adi, lha kok apa ning omah yo nganggur kok. Kuwi iki kok nganggur rumah sammu kuwi iki garo aku. Heeh, Kang, baca jane aku mau yo arep gelem. Ha iya. Wis nek apa gelem ya gelem. Lah timbang nganggur nah, kok. Sik to. Oh nyatane. Napa? Sampeyan ge serat tresno karo aku apa piye? Tresno piye njenengan ki tresno ning aja kaya ngono kok sia-sia rumangsane. Sia-sia kepiye to? Lah nek tindak ning ndi ki mbok ya kandha, nggih to. Wong karo garwane kok so senengane kok. Ya sliramu kudune wis apal. Apal pripun? Saben-saben aku tindak, kuwi ki mesti aku naliti kabeh para kawula. Kawula apa kawula? Nah, aja percaya. Aja percaya. Sanjang sinten? Lho nek nyata-nyata panjenengan kaya ngono mbok ya aku dintuki nderek ora kok ngono tindak dhewe rumangsane sapenake ro. Nek nganti sliramu ki kok nderek melu aku. Kok nek nganti ana apa-apa ning sak tengahing dalan kepiye coba? Lah ora apa-apa kok garbane lho ajeng napa panjenengan ki? Wis sik perkara kuwi engko dirampungke mengko. Rampungke piye? Sing baku sampean kuwi lho. Ngapa? Iso tak elingke apa ora? Lho. Lah kok kok malah ngelingke aku ki apa aku ki? Iki adimu lho. Lho, ya wis ero. Lho sampean nek arep ngrebut Sekar Taji, sampean berarti ngilani dadaku sampean. Berarti sampean berarti arep ngilangi dadaku. Lah, Aku jane ya ora berarti-berarti aku. Piye? Nek nyatane wong kene omah nganggur, wong wayahe ngeduwe. Aku ya tetep wani lho, arep ngopo lho. Yen ngono sampean wani karo aku. Lho, lah sing tak wedeni apamu. Cara wong lanang. Ijen jantun padha ijen. Iya. Tentu kene-kene. Oh, yen kowe kuat nampani klinting. Sajake ngiras meguru anyar. Lah, ayo maju. Oh, kelakon tamani pusaka. Aduh. Lagi krungu suarane sampean nek nyoto lanah aja mung sumbar lah maju wae Kakang Baca heh kok sampean iki aku mbok kapake alah iki agite sirku ya tak gawe budhek ning malah lumpuh kok nek Baca terus piye sampean alah Kakang Baca aja sumelang ta aja sumelang Ragil kuning. Iki. Apa? Aja. Ragil kuning. Apa? Kowe iki bar kusono apa piye? Aku doyak-oyak Kakang Doyok. Dimas Gunung Sari, aku tulung ono sik Dimas. Lah entuk apa? Sampeyan iki aku tok Kakang. Ditamani karo mbuh apa karo? Ah, ora nek tabane. Sampeyan wis apa iki? Ora nek tabane. Wis ngadeg kok. Ben kapo ben adol-adolan. Ayo, jangan kowe iki nang dino tak goleki lho. Ragil. Ayo tak pek bojo. Emah, kok iso. Kowe jare njaluk ulah hop. Aduh. Kakang Doyok. Piye? Sampeyan ora ngilu to jane? Yo. Kosek iki aku tambah nono. Kosek kowe kaya ngene iki. Kowe. Kosek. Mas aku. Wis ben tokne wae jogetane apik. Apik. Heeh. Mas aku iki pangeran. Mate ngerti nek jogetane apik sampean. Ngene.
gak nan wah iki oleh aku e padak sampean sampean piye Dimas sampean aku dene ngilo utawa eling iya niki ragil kuning niku lak pacangane kula lah sampean nak pun umur umpama cara mati ini cepet sampean gak tak jengpek ragil kuning ora kok ndongake wong tuwa mati. Lah sampean koyak-koyak calon bojoku lho. Lho, calon bojone sapa? Aku ora seneng karo kowe kok. Ayo ngono to. Dimas, Dimas. Aku tulung karo Dimas. Lah iya ta. Dimas. Lah iya ta. Yo, sampean jane ngopo ta jane iki? Lah iya. Ora sampean iki ora mesti. Kene, iki aku tambah nono sik. Ora, sampean ku kan dolen kirin, sampean kan dolen kirin. Aku gelem nambani kowe. Tak gawe normal meneh iso. Nek direkam ge TikTok sik. Yo TikTok kok. Sembrono. Kakang bangun sampean kapake. Alah wis to, kowe rak roh dhewe. Cak anu kowe tandangi kene kowe. Aku tak ayo kowe. Lagi meneng. Piye to? Aku mau mbok cedhaki. Aja. Kowe gelem dipek Kakang Doyo. Emoh. Lah emoh karo aku emoh. Eh kowe aja jual mahal kowe. Kita tak bawake ulah hop lho. Enggak. Kok ngene. Dimas Gunung Sari. Iki calon bojomu belani. Lho, belani. Nggih, su. Mboten sanes sampean sono aku. Santai mawon. Ora iso mlaku. Wong sampean sono aku aja belani, santai mawon ta. Nggih. Ya tapi bojo. Nggih. Niki pun pacangane kula sampean mangeling. Sampean kakang kula sing model. Ora peduli wong pacangan kuwi iso dadi iso urung. Nah, ora lagi pacangan. Tak pek. Iki ra tresno kakang. Nek kula wani bocah wingi sore wani kalih sampean, sing kurang ajar sampean lho. Lho, kowe arep wani karo wong tuwa. Lho, sampean lu luput ta? Lho, kowe ra ngerti kesaktiane Doyo. Eh, aja banter-banter muncrat iki lho. Kula elingke sampean mboten sah. Lho, bocah bocah kalih ragil. Yen aku ngeyel, nekat. Kula pepalange to kakang. Kowe wani karo aku. Lho, kowe wani. Maju otokno pusakamu sing paling ampuh. Ngaten. Ha. Mboten kula teges wani lho nggih. Iya. Klontong, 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 klontong. Alah, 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 aduh, aduh. Gunung Sari. Diajeng, aduh. Gunung Sari. Kowe yang lain pojok ganduli kuwi guluku. Lah kowe salah iku lho, mbok. Kakang Doyo, iki mbok kapake. Kakang Mas, ngadeg, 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 ngadeg. Alah, alah. Kowe iki ngopo? Lho nek pancen mani. Ayo. Alah. Wah, kaki ya. Allah. Kaki ya. Kaki ya. Kakang mau perjanjiane ora ngene iki kok mbok gawe lupa. Bareng. Ayo bareng. Ayo masuk bareng. Alah, alah. Wis. Anu. Kakang. Eh. Kowe golek silian HP go TikTokan jare. TikTokan. Kang Doyo. Iye. Mak tambani kula. Loh, yen kowe pancen sekti ayo Mas. Pancen sapan wong lanang sejati ayo tambani jantoni jan padha jalan. Lah, kowe nyatane kalah kok dadi. Nyatane ora iso ngono. Lah sampean ora aku mbok gawe lempok kok. Loh, lah kuwi hak asasi ku. Ayo tambani. Ah, moh. Moh. Ayo. Kang Mas Surigono to. Alah, arep sahabat sapa? Kang Mas Surigono to. Alah, ya wis ben to. Kapar panik karo Kang Mas Surigono. Alah, alah, alah. Apa? Kakang Doyo. Piye? Kula mangku sadani. Lho kok sadani piye? Niki mun sok mlaku. Wah, kowe wani karo wong tuwa ya ngono kuwi. Jane mboten wani sing wani. Ya semono. Kakang Bancak. Piye piye? Kakang Doyo. Nah. Mpun mesake. Lah. Kok gak kentekan tenan kok. Ngene lho. Mesake ya mesake. Ning ya kowe iki duwe janji. Dadi aja kok terus sak menah-menah sak penake dhewe ninggal omah ninggal. Ngeten mawon. Diwarasne, diwaraske. Bareng, bareng, kowe ngawaske. Heeh. Asmara bangun aku ragil kuning. Oh, iya. Ragil kuning. Ragil kuning apa mbok waraske? Iso apa? Mbok sari. Mbok sari. Iso ragil. Diwaraske bareng. Heeh. Aduh, siap ora? Alah. Alah. Ora usah. Kok didot ora mandi ya lho. Iki mang waras. Yo. Waras. Mari. Waras. Niki sampean kurang ajar. Piye? Nek kula ora minggatan, sing minggatan Kang Mas kula. Lah kula golek sampean nuntut kula minggatan pripun? Oh kuwi enek-enek anune, enek sing gawe. Ah. Jenengan sing bojo mira iki. Heeh. Sing bojo iki ku. Lah kula iki mboten duwe napa kula namung matur sing Kang Mas asmara bangun. Lah tak kula dikatonke. Endi klindenge? Lepo. Ora mati. Lepo. Ah.
lah mandi. Lah iki saka sapa? Oh, kok ngono. Oh, layak jangan pucuk mesti ngotot terus kok. Lah iki ki pusaka ki sing duwe aku kok. Nggih. Ya opo? Eh. Lah opo? Kowe lah opo? Sebelaka. Ojo ditampan, ojo ditampan. Eh, arep bali. Arep bali. Arep bali. Mlaku gage. Arep bali. Gage mlaku. Lah, lah, lah agite rumasane kaya deke. Mlaku. Opo? Lah, rumasane wah kejak dijek kan. Nah. Di Asmoro Bangun lan kuwi Gunung Sari. Kabeh mau sing gawe aku. Mergo aku mung kepengin melehke kowe. Ngene ya. Kowe iki satriya. Sak dungkapan meneh, sak lengsere Rama. Kowe minangka dadi ratu ning Jenggala Manik. Ning apa sing kok tindakke? Kudune aku ngerti nek senengmu kuwi kowe kepengin golek ngilmu sak oke-oke. Sak durunge kowe dadi ratu. Neng caramu sing kleru. Ngopo kok dadak kowe neng Cemara Sewu? Golek ngilmu apa golek cah wedok? Nah, kados ngilmu. Kali cah wedok. Nggih, kali cah wedok wau. Lah kok melu jengkel sampe ya? Ono nah, aku sithik. Lah sembilan pripun mung lo mbile sampean melu lempoh. Orang tuwa melu lempoh. Di Asmoro Bangun. Kula rumaosi lepat. Heeh. Kulo ngrumaosi lepat Kang Mas, mila kulo nyuwun pangapunten. Ngene ya, Di. Wis dadi kodrating jagat. Nek Sekar Taji kuwi jodhomu. Kowe arep mubeng njajah desa milangkori paribasane. Kowe arep ketemu wong wedok sapa wae ora bakal dadi. Mergane jodhomu mung siji Sekar Taji. Besok sing iso nurunke trah ratu tah Jawa. Mula saka kuwi. Aja seneng umbar kanepson. Cukupa semene wae. Mongko kowe wis duwe bojo, kurangane apa to Sekar Taji? Heeh, rasa golek bojone to Kakak. Ning bareng tak gawe kaya ngene, Sekar Taji doyak wong lanang liya, gene kuwi yo mruntik. Ning nek kowe to mindak sakarmu dhewe kaya ngopo rasane Sekar Taji? Kulong lenggono dumateng sedaya kalepatan kula. Lan kowe, Gunung Sari. Lah kok malah katutan. Kowe ya salah. Salah nggih pundi? Kena ngopo kowe katrem ning kasatriyan? Mongko ning jaba ki akeh. Akeh perkara sing kudu kowe melu cawe-cawe. Contone kaya laline kakangmu. Nggih. Terus ragil kuning ana nasing ragil kuning. Kok kowe ora ngetok? Kuwi, aku ditukani to. Kowe yo mone nangis nang arepmu. Jodine kuwi sinten sakniki kula lepat nggih nyuwun pangapunten Kakang. Mangkat sandhang niku ragil kuning lho. Nek perkara jodho kuwi besok ora saiki. Mbok sakniki mawon. Wong niku Kakang Asmoro Bangun yen tukani nek kula kalihan ragil kuning yen tukani. Ning sing jenenge wong arep dahup, arep palakrama kuwi nganggo dipetung jlimet ora terus sak penake terus dahup. Iki lho aturane Kakang Dirganata iki aturane ngene iki lho Kakang bangun iki lho Kakang aku mekarane sabar sabar napa jenengan sing ngajari kok sabar wis Gunung Sari nggih kula Kakang nek perkara kowe karo Ragil Kuning mengko aku sing bakal matur kesaning Rama nggih saestu Kakang sing baku Inukertapati kowe sepisan iki meneh mbaleni tumindakmu aku ora ngerti bebaya apa sing bakal kok sandang. Nggih Kang Mas, kula mboten badhe mangsuli tumindak kula ingkang mboten leres. Wis saiki kowe balikan. Diajeng Sekar Taji, aku njaluk ngapura ya. Aku wis nglalekke karo sliramu. Dak, nggih. Ngopo kok kowe plilak-plilik? Ha ya wong tuwa ya gur nyesaini tok. Sampeyan ki ya ora mung nyesaini ya urun-urun rembug. Alah kowe mau ndengap-ndengap nganti doble kok iso. Ora kok ya sampeyan ki jane ndek karep apa to? Hah? Karep apa to? Ora ndek karep apa-apa. Ora ndek karep apa-apa ya gur kuwi mau si adik kuwi mau janjeni aku e. Sopo? Ya nek wis ketemu karo Asmoro Bangun ki arep nukoke HP. Yo kanggo ditagih kuwi lho. Ora apa-apa to diajak. Apa apa?
Oh ya iso nyalingan ae. Ora sampean ki ya iso HP barang to. Ora ya bocah-bocah to. Ya sing yo nek perkara kuwi Bali. Mengko gampang. Mengko nek wis Bali ning Tambak Boyo. Mengko mesti kowe nganu sampean malah. Lah nyuwune pira? Ora mung siji. Ya karepku ki ya wong sak RT. Oh sak RT disake kabeh. Lah iya to lah wong aku ki ya ning omah dadi RT lho. Mireng napa mboten? Piye? Kuwi mung sak RT. Aja meneh mung sak RT, sak kelurahan bakal tak cukupi. Oh, arek go tito. Nggih, pun sampun sampun. Pun to? Panyuwun sampean wis di bakal diudanani. Niki perkara wis rampung. Saiki ngene. Rehne perkara wis rampung. Kowe ora kena bali ana ing Cemoro Sewu. Ning kowe sowan ngersaning Rama. Ayo bebarengan sowan ana ing Jenggala Manik. Kados monggo kula dherek. Monggo sampean yo melu rono. Yo.